Ngene iki lho senengane iki. Nek babuk iki kon ngeloni komburi ngene iki. Penggaweku ki kon ngeloni lek babuk ngelonine iki komburi dheke posisine miring ngene iki ya. Posisine turune miring ngene iki miring. Terus aku iki komburine memeluk dia. Ngene iki. Ngene iki dheke marem. Ngene iki dheke iki mapan dhewe. Dheke lek wis miring ngene iki, aku kon meluk ngekep komburi ngono. Ngene iki marem. Ngene iki jajal aku menyat. Ngamuk. Nesu. Iso ngomongno dancuk-dancukne aku, tenan. Aku dikon ngeloni nang lantai, nang teras ngono. Ngene iki. Lek nang jero kan panas, Hongkong musime panas ini. Ngene iki kok tak tinggal ngalih nesu. Nututi karo bekes-bekes ngono. Ngerti ra ngene. Aku mulai jak gawe video gah. Ngono, nek di video gak gelem ngene. Ngene tanganku ngene. Ngene karo ngene. Demen dhek engko. Nggih. Kerjaku ki mek kon ngeloni asu. Dong ora podokan. Ngene. Ngene iki masa diambungi digambuli demen. Tapi lek eko mek tak uyel-uyel tok gak gelem. Dek posisine miring kon meluk dari belakang. Gek aku sapa sing arepe meluk? Aku yo pengen dipeluk masamu. Aku yo pengen dipeluk, tapi ora nek sing meluk. Lagi kiri iki takok, kiri lanang apa wedok? Kiri iki lanang. Seharusnya sing lanang sing meluk komburi. Ora aku sing iki pacar terlucu ya. Wis pokoke aneh lah. Kerjaku ki wis mek ngene iki. Engko lek enek bosku wedok ngono kuwi dhek sing diseneni. Wong mek dijak kelonan ora mbut, ora resik-resik, ora masak. Ngomong. Drama pokoke iki. Keluarga perkirian drama.